Parung kamu langsung atek nggak kok kono? Atek nanti, saya toh menengai. Wah, titik nana kono misan rak popo. Nih kono lu. Apa yang minggu? Apa yang minggu? Sing apa yang minggu? Apa didol kok? Didol di tak tuku. Iya tak tuku. Tanggungan ini. Lama itu. Kari guys. Enggak nanti tuh. Ijek kena tinggal ya mbak. Oh iya. Iya. Iya wes eh. Kena tinggal. Ya awas semen sak kiki ngono kuwi toh. Ada yang ngono leh. Kok pril-pril. Lah iki semen opo ngene iki, Jan? Ya Pak ya. Semen. Pak Edi tahu gelem kok nek kokon. Lah semen dak koyo ngene. Lah delok ngene iki di ya Allah. Rafael nak kali Pak na Pak Es Pak. Rafael anggere wa Rafael ngono isam. Lah kok mau terima pril-pril ngene? Semen opo jajan? Semen dhisik wae. Baik. Ayo. Ya. Terima pril ngomong ini jajal. Pak, Mbak Rafa dianoni aja pak. Gue yang ketak gawa aku, Mbak Rafa tak kayak nebu. Ya, ya dek ya. Kok Rafa kok so Mbak Rafa ngono. Oh, lo, cahaya lo. Lo, cahaya lo. Wih lo, cah. Syukurin mampus lo. Nah. Apok pora kowe, walat pora kowe. Ora parane opo-opo dikeplaki kok. No. Sontol loyo. Ngono wis tolong guyu iki. Oh kok. Rafa medianu yang ora Rafa iki mesti dianu gereng iki. Oh. Rafa duduk manis. Rumah. Oh nih Mbak Nardi Bungkari, apa juga jualan nih kono longgar. Neng kini kok perdoai nih nih gak iso apa sih nih? Ngomong putu nih. Mbak Swati muring-muring ya. Yes. Tim eksekusi. Oke, tinggal dodol aneh. Oke, jadi kita warung kita kasih. Bawang kok? Tak bobo aku. Ceblok, guys. Peleme ceblok, ceblok. Semangan peleme. Ya sepurane gara-gara ndek bengi ya. Nek konten
buat arani pamer dulu cukup sih. Yo jenis wong tua ekspresi nih yo langsung seneng ono mau nih. Terus bakal hati-hati selanjutnya. Selalu mengingatkan lek damis dalam hal apapun. Terima kasih yo ya. Apapun itu komentarmu akan aku simpan dan selalu kugunakan. Oke, terima kasih. Bapak ngono ae, Pak. Wis. Nanjuk kae. Khusus. Pak. Ambil sapa ae? Kure, Pak, kula, Pak. Aku jangan ruwet tenan sama. Otaknya kok jab-japan kena apa leh? Bingung perkara apa leh? Kalau kabel, engko gulgone, engko. Lah ya urung bar kok engko sik iso leh, Pak. Lah kok ya kae wong ijek kae lho. Tapi kata apa lagi enggak iso. Kok cuk kok jab-japan nah. Kok bingung aku ngrasakna. Mbak Nani ngalah lho, tukaran ngalah nene. Aku nek gak tukaran ora penak kok, Mbak. Harapan, guys. Enggak. Senengane rontokan. Asin. Kos lonjeng ambek mie. Mantap. Permesa. Mantap sekali kok. Manut. Bojo nek manut ngene, Nger. Bojo, bojoku manut tok ngono lah kok. Budak padha. Nah. Cek. Kemis mampur lah. Urung. Urung sarapan, guys. Yuk kita sarapan dulu di tempat Gerdu Cinta. Oke. Yes, kita sarapan dulu. Oke. Sarapan. Mangan sore. Wes dek sini, Dek. Kok jo gawe anu ku nesu kuwe. Pulang malah. Mbak Nar pembongkaran tapi yang direnovasi Mas Arifin tapi itu kayak gasibu tapi kayak gasibu omongan kok gasibu nasional sebulan pak omongan dong budet dong ngomong sarapan, Mbak. Ayo, Bang. Sarapan. Sarapan. Ya, sarapan. Sarapan. Sarapan, Mbak. Kemana, Bu?
Dek kae ditukokno es bes ngono ae jane yo. Tukokno es bes ngono ae rak wis ae. Kanggo di semen piring, guys. Mergawe tenanan. Aja melok Cina iki kudu sing tenanan. Cina ireng, kuwi kemis aku, Nduk. Lah piye lah kok? Yang ngene-ngene iki ora durung. Aku gue baru nenteng kerang ini tak, kerjaan dulu aku merasa, aku nak kadung mergawe ini saat sepat, tapi nak sekak ke mergawe, yo ngono mau ngah-ngoh. Gondol. Ngah-ngoh kaya umblung. Wong lanang sing anu kowe. Kowe iki piye le, Pak? Kok ngah-ngoh. Laki moro karena tuh kongkong es batu. Bayu, pengen tanya kan mau niki orang? Kita kandang nih, sombe nengah kiroti. Kue kan nanti gawean, yo. Wes tak teko iger, sombe nek nengah kiroti. Nek wala nang orang mergawe, gue pengen anak bujo pertanggung jawabannya berat. Lah aku saiki aku sendiri koyo. Kue tak kei pekerjaan, yo. Tak kei tak modali modali anak deh. Ya tak modali lah kok. Ya saya modal ku bering kok. Ya modali anak. Gue nak didangu karo Gusti Kang Maha Agung. Japlek anak mpi mbok openi nganggo apa? Lho kowe ngrek mbok jawab truk-truk malah bahaya. Ora enak amalane. Aku usaha tapi. Lah, ora ditekoki kan kowe mesti usaha. Nek didangu karo sing gawe urip kan usahane japlek, usaha mopo le? Usahane kula bakul nggo ngopeni anak bojo. Ngono. Pinter alasan. Loh, kok pinter alasan? Dikendari wong kok lanang iki kudu duwe titel. Sak ora-orane nek titel dek tukang becak, ate nguli. Kudu duwe titel aja ngah-ngoh. Ngono. Wong kuwi nek ngah-ngoh sampe dangune ning kono. Nek ning kene aku gak popo tak iwangi. Heh. Tak iwangi mergawe ndi sing cukup. No. Tapi wong kuwi jeneng manakam jek cilik kuwi nek didangu karo malaikat Jibril ning kono piye kuwi? Jibril apa Jibril ya, Pak? Tau ning. Ngono lho, aku iki gawean Mbak Jamrek kanggo sampe nek didangu ning akhirate kono kenek nggo jawaban. Kula nggih ngopeni saka dagang anak kula. Tapi kudune dagang kuwi mau siji aja ngurangi timbangan. Tak ketang cucuk, ngene kan
berarti kan orang ngirangi timbangan ya. Lah wong nimbang gula kok mbok kon jelek. Ya ora dadi 50 kilo, asamu dadi 50 kilo yo. Ya tak cucuk wis ora apa-apa. Ora perkara anu. Iki perkara adat iki ngadae ora kelon mok nututi rego. Pokoke didol larang jelek larang. Kelarangan mok nututi rego. Oh, gak adol timbangan, nyocok no. Pokoknya ya aduh cucuk ngono langgar kuwi kadang ijek mati. Nututi rego. Ngono lho, Pak. Oh, cintaku. Bila kamu di sisiku hati rasa sandu, satu hari tak bertemu hati rasa rindu. Tomes. Karena orang lek jamis karo lek japlik. Guys, wis ngono permesa kali iki Mbak Nar bakal digoyong iki badane. Dadi omare damis Padang. Iku lelek sing anu karo mbok gempur digempur, Ger. Kuwe wong desa kuwi nganggo hitungan, enek geblake. Iki geblake iki dinone iki wis ta. Wis pasrah ing pandemi yen. Untuk iki jane kabeh tapi wis Mbak pindah go golek pangan warung dan toto-toto yo tak gowone ngono guys mati ngelak guys yo ngelak ngombe susu guys Padang omae Pak Rara ketok guys omae Pak Rara ketok kok kene lah kae wong nang kono kono mbok usang misan kericam mbok gongguro kono nyana apa ora wis angkringan wis mumet akhire cedak musola ini musolane kene jos gandos yes wis Padang apa tukang gas ibu lho Arifin iki jane malah ruwet-ruwet titok iki apa ditukang gas ibu iki ya. Ya rondan mulai karane aku. Iya. Rondan. Rondan. Desa Bocetono gase. Gase buka rok. Rondan. Rondan. Rondan rok, yes. Yes, mantap sekali ini. Lah iya, terus jerone gak angkringan. Lah iki gak mbok anu, misan. Apa? Gempur, Mbah. Gempur misan. Gempur misan, Mbah. Kenggo-nggo bandulan. Gue bantulan. Kono mikase bone pinuh. Lah iya. Astagfirullahalazim. Tunggalane rondan. Oh, tunggalane rondan, guys. Tunggalane rondan. Ya Pak Rara. Pak Rara. Sudah dibongkar semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.